Menaus meneng. Iki bisa loh. Meneng. Iki bisa mencerahkan gigi kamu, Bu. Hah? No, sangat no bau. Ora ono wong tok bau-bau rian. No, diomongi yo, tak gawe niki. Rai wong tuwa ya cangkeme mambu. Forget with min King Baby. King Baby, sampean tak sabuni nggih RE King. RE King. Tretetetet iki yo gaya apa sing mambu sampean gawe iki. Iki bisa kene, Amit. Sedot. Renean ben ketok. Wes. Ngono-ngono rian. Yo piye langsung iki bisa. Iki bisa mencerahkan gigi sampe. Menaus meneng. Iki bisa lho. Meneng. Iki bisa mencerahkan gigi kamu, Bu. Ini bisa mengurangi anu apa karang-karang gigi ngono kae. Bisa menjadikan apa namanya abab ibu iki menjadi lebih segar, bau napas lebih segar ono pulu. Bulat. Bulat iki ya wis pokok sampean lek untune sampe iki mambu ya, mambu batangnya tikus ya kayak mau. Solusinya cuma ini. King Baby Reformer Min ya. Ya kok ngono rian. Iki rasane enak. Harum. Harum nang. Ana kayak permen. Ya terane kayak permen. Lon. Karang gigine sampean lak akeh Bu. Langsung mari digosok. Langsung sedot. Arek cilik juara wong tok kan. Langsung sedot. Langsung sedot. Wes, iki sakake jambret jare kok arek cilik iki. Wes wong tok ngono kuwi. Muka ketok resik to. Iki lho. Iki lho sik cemot, Bu, sampean iki. Wes, berarti wong kon tuku iki nek ndi? Aku biasa dodolan ning Krinjing Kining, langsung saja. Hah. Kalian lihat perbandingan gigi ibuku, mamaku, cintaku ya. Dia udah pakai King Baby selama 1 minggu. Sekarang giginya udah lebih putih. Buat kalian yang mau giginya putih, langsung check out Keranjang Kuning sekarang juga.